Iki piye duweke sapa? Iki piye duweke sapa? Iki piye duweke sapa? Iki piye duweke sapa? Iya, Dik. Bathuk nonong duweke sapa, Dik? Irung bangir duweke sapa? Lambe tipis duweke sapa, Dik? Bangkiane duweke sapa? Iki piye duweke sapa? Iki piye duweke sapa? Iki piye duweke sapa?
isih ana wong nonton isih nunggoni dagelan nang kaya jagung rakobatan. Lho tok teng ngono sampean to, Pak? Iku TS-e akeh sak grombol iku. Lah di sebelah kono. Iku TS-e akeh. Iku tukul telu iku. Ya ora apa-apa ya. Mboten napa-napa to, Pak. Delok iki senengan. Wayah perang-perangan ya toh. Mripate ngantuk mulih. Metu taman mripate ngantuk mulih. Seneng-seneng wong nonton. Lah iki isih ana dagelan metu, isih ana wong nonton. Tak dongakno muga-muga tambah rezekine. Amin. Dene sing mulih tak dongakno tambah anake. Tapi bener to, Pak? Tambah rezeki to. Di anak kok mulih ki di anak tegese mulih ngeloni anake sing barep. Tak kira terus mau ngeloni anake sing nomor 2. Nek anake 2, nek anake 3 nomor sing buncit pol ngono. Wong jenenge manusa iki cagake mripat. Lho kok sampeyan iso mripat? Ora sikil dienggo mlaku mripat. Ya sikil jalan wong nonton ngantuk. Heeh. Mulih engko lak nek ngantuk lak dengklung tiba. Ya ta. Dadi cagake mantuk iki ning mripat. Iya, cagake manusa iki mripat. Oh, mikir kok to sikil ngono wae. Ya ora kok iso. Keliru, Pak ya. Heeh. Ya dhewe iki ana rejene. Tesih nadane anu Mas. Nadane gala-gala. Arep apa sampean? Suaranya penak tenan to, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim adadamma biismillahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi. Yuk rasa ngantuk ilang, Pak. Tuku gula wadahe soklan. Wong nonton tak dongakno sehat-sehat. Amin. Tuku gula wadahe ijo. Sing rondo-rondo tak dongakno ndang duwe bojo. Amin. Siji Pak sing urung Pak urung duwe bojo. Selawatan. Nang nganggo pari. Mau duwe bojo jare buke wae. Mau duwe bojo neh. Ilan sing nom-nom, Dik. Nek tuwa ora ndek bojo lah. Ngono. Sing nom-nom, sing rondo-rondo ndang duwe. Lah iki lho dongakno Pak sing rondo kan iki rondo to iki. Iki aja. Nek kene. Iki nek setane teko ora tenguk-tenguk kok. Lha drabing ngene to, Pak. Mider ae. Tuku gula wadahe ireng. Apa to Pak tegese? Nek nonton ketoprak aja nganti gremang-gremeng. Iwak cucut mandi di laut. Ketera ombak manggut-manggut. Andeng di atas mulut. Sapa sing mandeng mesti kepintut. Dadi nek mandeng-andeng ning lambe iso kepincut, Pak. Iya. Tuku tebu digawe gula. Bojoku ayu nyawisi tangga. Ana krecek didaki sapi. Bojoku tuwek tak pateni. Sampeyan
aja ngono. Lho bojo kok tuwek kok pateni piye to, Pak? Bojo kuwi tegese siji kanggo seumur hidup. Tegese bojoku ayu nyawisi tangga nek ana tangga dolan dikek unjukan mbok wedang ya to mbok banyu ngono lho sosial sedekah bojo tuwek tegese ora tak pateni tak sayangi wong biyen isih tau dadi enom tuwek tak sayangi ngono dadi tegese bojo kanggo seumur hidup oh iya ora terus anu digawe loro ati ya aja. Senajan tuwek disayangi. Magrib langsung isya. Mara kali nggawa timba. Wong urip cepet nanggap ketoprak. Sone mati tak dongakno munggah swarga. Alhamdulillah tak dongakno masyarakat kene ya ta. Renggonang. Renggonang. Muga-muga tak dongakno munggah swarga. Amin. Mergo apa? Wong kene termasuk wong Islam kabeh. Nggih no. Nonton toprak kudungan. Oh nggih. Ngene iki nek nggonku. Pripun? Ora perkara Islam. Lah perkara napa? Duape ngunduh tawon. Lho iso to, ora tawon to. Dibrongkos sirahe dibrongkos. Ngono. Tapi prantun niki nggih ayu-ayu lho Pak nggih. Ibu ayu-ayu, bapake ganteng-ganteng, piantune api-api. Wong kene ya to, nek iso tak kandhani, seneng-senengno atim. Duwe utang aja mbok pikir. Kaya aku ngene iki lho. Sampean anggermu mulih kok ngetoprak niku Bang Mekar teko. Ngono kuwi ora tak pikir. Sampeyan gak mikir, Pak. Lho utang lho Pak iki. Ora dipikir gini. Lho, tamuku iku ora mau anu tok lho, pegawe-pegawe. Wih. Sampeyan hebat non. Kowe nggih ingin geger aku. Perkara napa geger? Anakku ning musala le. Tak kumaploki ya. Lho. Piye to Pak sampeyan iki duwe anak nek gelem teng musala iki adewe kudune seneng bangga lho. Anak gelem salat teng musala. Lah anakku lanang ya. Lho, anakku lanang tegese ning musala nang kudungan. Yo klerune kuwi, Pak. Ape dadi banci petuk pegawe. Petuk pegawe. Terus aku dingenekno direm-rem. Direm pripun? Anakmu dhewe aja ajar, aja kaploki. Nggih, anak kula lanang ya, Pak, teng musala nang kudungan ya. Wis beno ben sak karepe, tak kei dhuwit 200 kekno anakmu. Aku seneng ati. Nggih, seneng to. Matur nuwun, Pak. Jenengan kula dongak-dongaken dados lurah. Aku dikuwaplok. Comotos. Lho dongakno apik kok dikaplok to sampean? Lah, aku camat kok mbutuh dadekno lurah. Mbok dongakno dadi lurah. Aku iki camat. Lah kudune di atas camat sampean yo klerune kuwi. Aku dikuwaplok comotos ngono. Ayo awakku sing sobek njeno. Sampeyan kleru ning kuwi wau kok. Ya dhewe iki matur sembah nuwun Pak nggih. Kalih warga Renggonang mriki. Lho. Dagelan metu kene iki apik kok. Apike pripun? Apike pripun? Lho, ana pembersihan. K3. Apa niku? Kebersihan, ketetripan, keindahan. Sampah dikukup diadai glancing. Sesuk untuk duit 150. Kuwi didol nek payu, tapi payu to Pak nggih Pak diglukokno resik supaya esuk nek ketoprak bar ya resik meneh. Lho iya. Tegese resik kuwi indah ngono lho Pak. Ning desa dianake lurah. Ya to? Nggih. Sirahe ngelu mikir wong berah. Sak kampung lho. Sirahe ngelu mikir wong berah. Terutama lurah. Lurah mergo apa? Nek wong mati pathoke loro. Nggih no. Nek wong urip pathokane papat. Tegese papat siji lurah, loro camat, 3 bupati, terakhir papat ya toh gubernur. Angger ngeti iku ya dagelan pengalaman. Siji lurah. Ya toh, barang 3 sing diarah. Nek ora iso ngono, ora iso dadi lurah. Tentreme masyarakat, rukune wong omah-omah, majune pembangunan. Lurah itu. Lurah camat aja colong jupuk darbe ilian.
aja colong jupuk darbeke kancane. Camat kabeh manusa calone mati disingkat camat. Bupati bakal pandesuk tinggi nanti. Lho. Gubernur. Gulungan masuk surga atau neraka iku urusan Anda. Ablu minallah, ablu minannas. Aku ki putune kiai, Pak aku kaji. Weh, mas sampean pinter. Lho, Pak aku ki adol sawah didol kabeh, gomoro ngulon. Ya kangge napa niku didol? Digo napa didol? Digomoro lunga kaji. Mekas tanggane, sumben nek nyelok aku kaji lelan lho. Delale kelakon. Nggih. Mara ngulon urung teko kulon. Mara apa iku jenenge mendeng ning LI jaman dhisik. Duit entek balik dalan. Urung mangkat ngulon duit entek sik niku. Balik dalan saiki keceluke kaji lelan. Pak aku wis mati kok. Lho mati kok critakno to sampean iki. Lho, tapi ndekne ndek yang kok. Kok yang to, Pak? Duwe. Yang sapa kuwi? Patonah ya wis mati. Kuburane ya ora cedhak kene kono ngono ae. Aku nek ngirim ora nepeteke bapak. Peteke patonah. Tak kirim kembang telaseh, mok 3 kecap. Nek kanca-kanca kuwi maca tahlil, maca Fatihah, nggo surat Yasin. Aku gak. Lah sampean napa gak kembang telaseh wis cukup. Lho nggih Fatihah juga. Aku donga Jawa 3 kecap. Napa niku? Tak kirim kembang telaseh aja muleh ning omah wis ra ono dadeh. Aku ndek pedet cilik nek dicolong bapak. Diwene patonah. Kuwi tegese nek wis meninggal ki mboten saged balik meneh, Pak. Kira nek dolan ngluyur ono. Lho jute mbahku, kene jute ngono betah ra mulih-mulih iku. Mbahku kuwi. Omongan bapak dhisik ku ana wedhus didol wedhus, ana sapi didol sapi ya. Zaman biyen kok. Lah didol gene Pak kuwi. Didol gene. Ya bapakku ki nakal ngono lho. Tegese nakal to? Iya. Tak kira kok dienggo. Terus di turunan aku. Dadi dagel. Dadi dagelan. Anggere awake obah ning dhuwur bayarane gregel nek ora dibonsik. Ngono. Wong apik kalah karo butuh kok. Nggih. Badut. Anggere awake obah medun tok udut, wong cangake udut kok. Terus ora? Ngertos. Sing ngene cangak udut iku ora udut. Nggih. Lah iya. Ngono. Sampeyan ketoprak apa iki? Cakrawijaya. Cakrawijaya ya. Nggih. Sompen tak kandhan, takon anu wong wedok-wedok Sanjangi Pak Sanjangi. Takon manjeri neh. Ketoprake apik lho. Apik no wong perange ganteng-ganteng pemaine mang ledeke yo ayu-ayu. Oh iya, apik kompak ngono lho. Sapa ngerti bar nanggap ketoprak Cakrawijaya. Wong kene ya to mangan wareg nyandang toh ya ora ngerti ngono. Amin. Sedina sewengi ora udan kok. Nggih luar biasa berarti jodoh. Jodoh. Sampeyan panjerineh ya, Bu. Nggih. Wis siap. Percaya ta kowe. Jaglene ya aku neh, Bu. Lah nek aku, Pak. Aku gak bejak. Wis gak ana. Gak ono piye to sampean ndak aku lho sik enom. Aku sik enom. Peh enom iku gak mati. Lho, ya ora aku sik dawa umurku masa depan aku sik panjang. Ya isih dawa. Peh enom iku gak mati menungsa. Ya to dijupuk sesuk ya atut, jupuk seminggu ya atut. Kan ngatek karek atut ta. Ya apa ora? Nggih. Wong menungsa bakal iki mati, ya ta? Wong urip bakal mati. Lamun mati parane ning ndi? Wong mati iki palane kuburan to, Pak? Goblok, atut semigol upama ke mati, tak go ning nggone pasar endi ki? Winong, kowe atut aku, mosok ape budal dhewe kowe? Ya ora iso, Pak, ya melok sing mikul berarti, Pak ya. Atut sing mikul ngono. Wong jenenge menungsa, aja peh kowe kewarasan, ngono. Mulai tak kandhani ibu-ibu tak kandhani kabeh aja nganti kowe mikir apa ku susah perkara diutang. Utang ki ana dongane. Lho, sampeyan tenan. Nek ora percaya kowe utang bank 100 juta tak kei donga nggo kowe dhewe. Tenan lho, Pak ya. Dongane piye? Aja lunturno kancam lho. Dongane piye?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dongane. Indrino benen utangmu lunas dek. Ya tara, nek gak percaya nggo kowe dhewe ya. Iya. Ya lunas Bu ya, tapi kukut Ibu. Lah diapusi kene Ibu ya. Lah nggih. Wong iki ora tau ngaji, aku ku ya nek sore ngono iku bar pujian qiraah. Wih, sampean nih. Lho, dagelan hebat to sampean besok. wong Islam kok. Iki piye urane KTP? Tak kandakno mbahku kiai, pakku kaji ngono kok. Kaji lan ngono kok. Aku nek sorene pujian. Ikom satun rukune Islam, dadi wong Islam kon rukun. Nggih no. Kaping sepisan maca syahadat loro, kaping pindho salat 5 wektu, kaping telu ya khat fitraiku, kaping papat poso wulan Ramadan, tegese wulane kang utama. Kaping 5 lunga haji, lamun kuwasa paring sangune. Iki mantep walang kekek to sampean iki. Aja mbok campur aduk. Mboten. Nek ning gone musala ya to, ki walang kekek gantuk, nek ning panggung entuk. Tapi aku winane mlebu musala Winong lho Pak, musala gedhe lho Pak, pojok niku lho. Aku wedi Pak, ra iso mlebu aku. Lah piye tulisane gedhe? Sing nggo HP pateni. Lah aku nggo HP. Kowe iki wong koplak. Aku yo balik meneh. Tegese kowe nggo HP pateni, HP-ne pateni, ora wong dipateni, ganggu wong jamaah. Boleh HP-ne dipateni. Lah piye? Tak kira mikire sing nggo HP pateni. Lah aku yo mlayu no aku nggo HP. Tapi ning kene yo aku lah yo bingung. Bingunge pripun, Pak? Aku mang ngape magrib. Heeh. Golek masjid mubeng gak ono. Golek masjid mubeng gak ono. Lah sampean masjid gedene sakmono lho, Pak. Alah aku baru ono tengok-tengok ora ono sing mubeng kok. Lho, aku golek masjid sing mubeng, munggo aku salat magrib Allahu Akbar. Sirahku ngelu terus tuku bodret ngono. Iki piyamane yo kleru masjid yo tengok-tengok to, Pak. Kok sampean golek masjid kok mubeng yo ora ono. Wong do gumun aku qiraah. Walah wong keplok ora karu-karuan kok. Waki wong keplok. Gumun sampean, gumun seneng. A'udzu billahi minas iku lastri juwejak turu Dik. Lastri juwejak turu Dik nene. Ya turu Tri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif fathah alif kasroh alif dhammah. Lho kira kok alif kasroh alif kasroh iki sampe ijane iki. Alif fathah alif kasroh alif dhammah une diwaca a i u. Maksude aku iki urip, wong urip kudu golek gendaan. Ora oleh berlomba-lomba cari kebajikan. Lah kuwi kok mosok wong urip golek gendaan ora. Apa meneh nek kowe ngerti artine alif ba ta sak liya-liyane malah hidup. Sampeyan iki mudeng Pak? Artine alif ba ta sak. Aku tinggal aku iki langgar loro tak dol siji. Lho gue langgar kok didol sampean. Tegese kayune dipangan kombang, kira-kira tak rombak ape tak cor. Ngono to tak. Jamaah yen resik ngono. Ya sampean nek apal alif batak sak artine. Ya sampean takoni. Alif batak ki ana pira? Alif ya to. A Allah, lip tetangga. Dadi hubungan kita dengan Allah. Alif ba. Ba wadah. Ba ki wadah. Wong Islam mempunyai wadah yang baik dan umatnya. Alif ba tak akan susah yang menjalani hidup. Alif ba tak sak aja mikir sae wong akeh, mikir sae dhewe-dhewe. Ana duwike ta ora?
Alif ba ta sa jim. Jim ora bakal jimpe nglakoni salat 5 wektu. Sampean iki pinter. Alif ba ta sa jim kha. Kha mana yang kak, mana yang kewajibah. Jadi iki kok akeh temen sing mbok takon. Ceriwis kowe iku. Lah aku yo pengen ngerti kuwi to Pak, pengen ngerti. Lah diganti batune. Sampean kok Pak ngedrep-ngedrep. Banter rek. Ijoli Pak entek batune. Dal. Ki metu ndi? Rene lho, terus rono. Nek mulai tegese dal iki mosok dalan metu dalan. Mosok ape metu tanduran, metu samaan kowe kok iso. Dalan rene iki rono teko pati, teko gapura ireng rotara. Abar metu kono kok. Mosok dagelan tuwek ngene iki lho, Bu. Ditakoki ali batak teko dalan. Sampean ku yo enek to sampean kuwi. Dal. Rok. Rokoke sukun putih. Isi rolas. Apa njaluk rokok nek? Gici kowe. Nek wis dikei rokok ya wis rokoke sukun putih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Sukun tegese napa, Pak? Kesusu ndang ngajak rukun. Contone kaya wong masyarakat kene. Nggih, regunang. Padha rukun, ya ta? Sukun ndak wong untuk kuwi, Pak, untuk jarum iki, Pak. Asal jarum. Jarum super. Jarang di rumah, suka pergi. Nasibku ketoprak main terus. Ya ta? Jadi jarummu tegese jarang di rumah, suka pergi. Iya. Pergine tanggapan terus. Ardat. Aku rela ditiduri asal tidak melenting, tidak hamil. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo karek sak-sake wong gake dhewe. Kok minak jinggo bareng sampean to, Pak? Ya ora apa-apa to, wis kadung dituku rokoke kok. Ngono. Mulange urip ning kampung iki ya ta? Nggih. Kowe gak tau Moropati. Nggih no bolak-balik no. Iya ta? Moropati. Nek ana huruf P ning tengah ning pinggiratan. Pinggiratan P. Nah, parkir. Tegese P iki parkir. Lah nek S iki, Pak? Nek P-ne loro. Heeh. Pulang pergi. Kaya wong ning kene apa ning Pasar Pati. Nggih. Mulih balik ngono. P2 pulang pergi. Nah. Terus P3. P3. Polisi Pamong Praja. Terus ya hafal kuwi Pak berarti Pak ya. P4. P4 napa Pak? Pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Sampeyan iki mudeng to ya P kabeh. P5. P5. Pemuda-pemudi paling penak pandeng-pandengan. P10. P10 apa Pak? Pemuda-pemudi paling penak pandeng-pandengan, pepet-pepetan, pecicil-pecicilan, pacul-paculan. Alah mbah. Akeh oleh golek ukara angel. Iki kan bali desa. Nggih. Soale apa? Ibu kuwi kader PKK. Nggih no ibu kok. Iya. Ana tulisan PKK. Ngono kuwi ana sing termasuk singkatan. Sampeyan kok ya hafal kabeh. P. PKK ya ta. Tegese PKK napa niku? Nek dhisik pedoman saiki pendidikan. Pendidikan kesejahteraan keluarga, ngono. Oh disingkat PKK niku. Nek siji kane loro. Nek pene siji kane telu. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus. Ya ta. Nek pene siji kane papat. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota. Nek pene 5 pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus. Lah nek pene 6 Pak. Kane setunggal pene 6. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus Kulon. Sampeyan ngerti. Lah nek pene 10 Pak. 10. Heeh. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus Kulon Kali katoke karena digentir kali kewer golek ukara angel kok iki goblok meni lho kowe karek ngarani ae lho sampean yo ngono kok to kato para dikewer pripun singkatan PNN ngerti ora PNN perempuan
Nanti. Lah gak roh. Padahal gampang lho. PNN. Panunen. Apa enek kok PNN kok panunen lho? Bener apa ora, Bu? PNN panunen. KR. KR apa niku? Apa kowe sing ngerti? Aku ra ganggu telu-telu. Gosek. Gosek. Ora ono sik. Wis tak teluk wis. Iya wis tak teluk. Aku ngantuk-ngantuk. Bar iki tak teluk kok. Baik lho Mang. Mlebu sik ya. Iya mlebu sik. Ora apa-apa, engko tak teluk. Kireng gosek to iki rembukan masalah iki Mang. Ben mlebu sik. Engko urung dirasani kok. Urung dirasani kok ora mlebu gak benak. Iya. KR tegesine apa, Pak? Kukur, panunen terus dikukur. PR. Panunen terus dikukur, PR perih. KM. Kum, panune. MDD. Apa, Pak? Bedodok-blodok. Panune di. Aku rada balik sik gampang kok. Gosek to, gosek. Gampang. Aku mulai lho. Mantuk lho aku lho. Aja mantuk. Aku wis dibayar arek. Iya tapi aja mantuk. Terus piye? Sabar sik to. Apa? Innallaha ma'asabirin. Kita tak mina wedhus ya. Buta cilik kok mina wedhus to, Pak. Bu. Loro rampung lho, Bu. Terus mulai lho. Ngantuk. Ya wis ah. Ya, sampean tanggapne ya, Bu. Oke, aku tak balik rene neh, Bu. Anu gelarane lempet ah. Lho wis dilempet ngono lho, Pak. Ya takon lempet kok. Nyanyi, pokoknya langsung nyanyi. Ayo dong. Jenenge sapa? Mas Boy. Boy. Jenenge kok angel men. Boy, kaya kirek kok. Boy. Lah jenenge Boy. Malah kok iso. Pripun? Wis. Boy ya ta. Iki wong klambine ijo iku lho. Heeh. Tes. Iya. Nyanyi blong. Nyanyi. Kok nyanyi. Nyanyi. Saiki. Saiki. Enggak engko esuk jam 7. Lagu sing terbaru iki lho, Boy. Apa? Anu. Aku tak njaluk orjenan campur sari. Napa Pak gendenge, Pak? Goro-goro petan. Goro-goro kulon gak ono. Neh, goro-goro bojo ora ono, Pak. Lah jere goro-goro wetan. Telu pas dagelan bar karo Pak Bar. Oke, bersama Cokro Wijaya. Ada goro-goro wetan. Bersama Pak Ceblok. Urip iki sing prasaja aja meri karo bandane wong liya
Pungkasane padha rasani tondo glena-gleni iku mesti bubar petan dadi perang Brontoyuda rumah tangga berantakan goro-goro anak telura kadonan goro-goro nyulungone cairan goro-goro para tuwa jaluk mobil sedan para tuwa saiki wis gak ana tuma. Mergo apa sirahe do panas diobati. Ngono. Kudu ki ndorone. Mboten ngerti kok. Mboten paring cecala rumiyin to jenengan niku. Nggih. Nggih. Kelingan Mas. Nggih. Yen ujare bojo nggone kuno, sak bejo-bejone wong kang lali luwih bejo. Wong kang tansah eling karo Mas. Niku leres, Gus. Ngantos kula ngampil wonten pon rompoke sampeyan. Nggih. Mergo ana kawigan. Wonten ligat to? Sampeyan kali rencangipun kekalih. Nggih. Kesoplo kanthi wonten Majapahit. Kula minangka minta saya Majapahit kedah ngadepi kebutuhan kok ingkang dados satya. Ngoten. Monggo kula rencangi. Monggo ndorone monggo. Alas segowo. Tak gawane kabeh.